Sing nyanyi sing nembang gerajakan wau sinten Mas? Tatin. Nah, lagi benake stagen. Oh. Kuku kula tiba teng ngarepe blung Tatin kaget. Tendang rai kula. Bres. Gletak banting bres. Barang niku kula jenggelek. Heeh. Kula merem. Ha iya lara kok. Lara. Kok enten sing mlebu teng cangkem. Mazlum ngoten. Sire ajeng kula lepeh. Oh. Ning ngrasake kok saya enak. Monggo nek kula serot metu banyune. Nganti entek. Waduh. Elok no. Elok. Kempes. Kula jenggelek ajeng sijine niku dikeplak. Iki nggo ngengehi bojoku. Wonten iki, Mas. Terus saking kadohan kula rungokke mbok menawa pantih sengkuni mrene. Arep tak wewehi sijine. Sing muni ngono iki apa? Tatin. Tenan apa piye? Anu asli, Man. Asli kula mboten gara. Isih ora wonge. Tetep mriko, lagi ngelinting stagen. Ya. Ora pati digawan. Ya dinggo ndawake umur. Soy. Pate sengguni. Arep ngopo? Arep genahke. Genahke apa? Jare rasa kami sosolan. Jare ning iki. Jarene ngopo? Jarene ning siji kuwi. Endi? Kuwi lho. Sing endi? Kuwi apa? Jarene kuwi nggo aku. Jarene sapa? Jarene Citraksi. Tuwekan ora. Anggep aku dolanan. Aku kaget mau Citraksi tiba ning kene iki. Aku kaget kok lagi kowe wong tuwa ora ngeleke. Malah sampeyan dhewe. Anggepmu arep kowe pati nek catrape kurang ajar koyo. Aku ora gelem ngono sampeyan dhewe. Datan kawusa kacarita ing mapan wonten Garing Astina. Kurawa ing sampun adambyak. Angoda tindaking putra Ngastina segi Pangeran Pati Lesmana Mandra Kumara. Wis prapteng tepining wana Krendayana kocap datan kawusa ing mapan wonten Garing Ndrawati Nata Ndrawati Ngawi ingkang rayi nggarbur Raden Arya Setyaki.
Cikra bala kang tumingal prang campo samya matali lertadet wileting kota danyangkung mangun janiti benjang sangaji micil ladinya ngedali wuwus kadanging pun Kakang Yayi Haryo Setyaki wonten timbalan ing dawuh Koko Prabu Kakang Pati Udawa wonten timbalan diweji aja kaget ndak awe nadyan ora mapan ana ing negara Ndrawati panjenengan ingsun nganti tak rewangi metu saka njabaning rangkah tapel wates Praja Dwaraka Setyaki wonten timbalan ana bab ingkang wigati mbatal kandhake marang sira Dimas Garbaruji keparengon babarana dhateng ingkang rayi Garbarujipun Setyaki Koko Prabu kadang kemu Setyaki wonten timbalan satemene wahaya penggalingipun Kakang kodeng sutaning penggalingipun Kakang disababake lamun sira kadang kowe Garbaruji durung nguninga yen wis ana telung candra kelungguhan iki Atmajaku ing Parang Garuda Samba ninglar saka ing kasatriyan Parang Garuda ninggal marang kasatriyan Parang Garuda Anggir Samba kisah saing Parang Garuda pancen bener mengkono lajeng kepareng paduka Kanjeng Koko Prabu Setyaki wonten dawuh Gandeng Mawarta ingkang ndak tampa Pandhawa uga nandhang rudaden disababake ilanging Angka Wijaya. Ya Abimanyu nggone ninggal marang kasatriyan ing Tanjung Anom. Peranganing putra-putra Pandhawa ingkang padha murca iki mau Dimas gawenen padhangkanan negara Ndrawati sarana golek ana samba. Aja pati-pati Setyaki bali marang Praja Ndrawati lamun ora gandeng kalawan Atmajaku Kusuma Kilatmaka ya Raden Samba. Niki ngestaken dawuh. Kakang Pati Udawa ndereka kelawan Setyaki. Niki ngestaken dawuh Jiwoji. Perkara negara Ndrawati bakal tak titipake marang saperangan wadyabala lan ayaka Praja Ndwaraka. Niki ngestaken dawuh. Mrahi ngaten klilalana dinten samangke daya-daya kula nyuwun pamit ngupaya wonten pundi lenggahipun Anggir Samba. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Sinuwun kula nyuwun pamit. Mados ingkang putra pun Anggir Samba, Kakang Pati Udawa. Muga-muga padha lebda ing karya isa ketemu kaliyan Atmajaku Raden Sambaya Kusuma Kilatmaka. Niki nyuwun pamit Koko Prabu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Setyaki.
Sita munggul paten ana tamunggul apa dosane ngungkuli mring sasama aja tindak kualat lah iya bener kandamu lali sumber ketiwasan nyandhek laku ning Swatama ora pangling Setyaki dasar kepara nyata wigatimu apa Setyaki suwe nggonku kekalangan diutus dening Kanjeng Koko Prabu ngupaya menyang endi mendraning Anggir Samba bareng tekan tapel wates alas Krendayana aku weruh barisaning Kurawa padha bangun ya kuwi pakuwon padha suka parisuka aku banjur miling-milingake ana ing sacaketing pakuwoning Kurawa tangeh Kurawa duwe glagat lan pasemon padha seneng-seneng yen to ora bubar ngrampungi perkara sing ngenggok iso gawe seneng ing Kurawa karepmu piye kowe kandha kaya mangkono ayo ora usah dadak mbok tutup-tutupi yen kowe bloko tak wenehi pangapura yen kowe ora bloko aja takon dosa mesti tak babati gamanmu tak gulungi genderamu lho Kusela perkarane iki apa putra Ndarawati Anggir Samba ilang Mendran saka kasatriyan parang Garuda monggo neng kene Kurawa padha seneng-seneng ateges sing gawe kapitunaning Anggir Samba kuwi Kurawa sing gawe tumindak ora samestine kelawan putra Ndarawati mesti para sata Kurawa janji selak aja takon dosa babati gamanmu Kusela kaya aja ngawu gawar ngawur iki ora ana sambung rapete karo Anggir Samba putra Ndarawati ora sadadak selak ngaku apa ora ngaku tak jotosi ora ngaku tak obrak-abrik barisanmu wah pancen ngejak Suraya keparat nyatane aku ora duwe niat bakal duwe sedya ing ora prayoga kelawan Anggir Samba nanging mbok peksa pancen wis jati ciri gethek yen Setyaki ketemu karo Kurawa kudu ngedu atosing balung kleting kulit yen ngono apa sing dadi kareping Sata Kurawa bakal tak ladeni ayo padha minggat saka Kendayana apa ora bakal lunga nganti rampung ing pakaryaning para Sata Kurawa ora rampung aja takon dosa ora gelem lunga aku sing bakal nyingkirke para Sata Kurawa langkauna dhisik batanging Swatama maju jangkah tak untapke nyawamu marang kayiwanganing Bathara Yama Dipati kowe Bambang Swatama
sok tumbak jebol jajamu. Setyaki dasar Kurunyoto ngobrak-abrik barisan kula. Ayo, ora gelem ngaku yen to ndelik Ki Sombo babati gamanmu. Wah, setan iblis. Nang kowe. Wah. Wah. Mati kowe. Kampung Puguk Culetan ke Hotel Boyodel Wikolo. Iki Halio Dulmo Gati. Arung apa? Ngelablak dapurmu. Ayo sirnakno Senjaki. Glelek kowe aja combong. Aja adikong adilengo. Musuh Dulmo Gati sepya jajau. Digaro. Hai! Wait! Bodiel! Wedan otot kawat balu kusi. Weh, kuwi Gatot Kaca ya. Sumbar Waton ngomong. Ayo, walesin negari kanjiku. Aku lah Danaya Dulma Gati putra Pengilan Pati Negara Kestina calon Gemanti Nalendra Negara Kestina. Aku kadang nonton kanthi kalah karo kowe. Waduh. What? Wah! Bajigol. Aduh. Hot! Pecah kula Mas. Kurawa kok geger ora karo-karuan mung suwe sapa? Mengsaipun Sencaki. Lho, kok ketemu Sencaki? Mboten ngertos sangkan paranipun. Sencaki dumugi wonten tepining wana Krendayana. Ucapipun Sencaki madosi putra Ndarawati Raden Sombo. Malah dipurawa dipun dakwa ndelikaken Raden Sombo. Selaing rebab dados perang. Sencaki saya tuwa kula waspadake rambuté wis werna loro kok tangane atos ora jawak-jawak. Kowe mbiyen tekan saiki kok kaya ora suda-suda kekuatane. Jah kula Mas. Kowe ya mati. Nggih. Oh isih omong. Kula menika matur kawon niku nek carane wong perang niku mati kula Mas. Mungsuhmu Sencaki. Sencaki jen kok rumangsaku direbut Kurawa pirang-pirang kok ora ana sing menang. Nyatanipun mekaten. Kula semanggaken. Saka ngendi, Dur? Belang. Perang. Belang, Man. Mung suwe Satya nggal boluci yen Sencaki. Wah.
Mundur do sambat kok kowe mundur nyanyi. Wong kalah niku nek sambat ndak ketolo. Oh. Mula kula nyanyi. Men dolang ngerti nek Dulmagati kalah. Le perang piye? Cendaki tak tonyo nggo jojo bluk. Cendaki gak apa-apa, matane saya mendelik. Oh. Antem gen sila dies mlipate saya mendelik. Kula nantang Sencaki, aku ki Pengailan Pati, kadang nata negara Ngastina. Nek nganti aku tok kalahke aku ora mbas kalau aku ilang bebalang. Lho lampung le omongi sikile Sencaki wis tekan nggon cangkem. Mak jeblet nonton kula bengok sakayange. Wah! Le mandeg jejeli sikil cangkem kula mah. Slep ngono. Kok pas? Pas. Cangkem kula ukuran 46 kok. Pak cocok modal sampean. Cangkem padake candal. Mbok ramuni pas ngoten. Aku ki meng ngomong kok iso pas ling lebok ngene. Lho, pas wong gedhe tuwa. Lah iya nggih. Bar niku tanpa nganggo slobo. Sencaki ngantem rai kula jret. Kula nglekal. Pet-petan. Niku candak silah kula dipiting bleseke tenggen lemah nyet ngoten. Antem Sencaki dudu. Lho. Tangane dudu Sencaki. Tangane tangan menungso. Sapa? Wah, kula lawani. Lho, nek pancen kowe ngerti wani ra apa-apa. Ha modal kula nek wani. Kula nek nganti wani nyebutke jenenge, kula dilebokke kotak ora dilakokke bosok ning kotak. Jamul lajeng napa? Wayang jamul ora ana gunane. Ya rasa disebutke didudingi wae. Niki. Sing endi ta? Niki. Oh, Wanda. Dudu. Wanda gak melu apa-apa. Wanda ki gak belani belang. Nggih, pun cuma gak men. Ya. Kalah. Ora pengen majune nggawa gaman wong nggawa apa? Nun, nggawa gaman kok nggawa apa? Mbok nggawa panganan. Nggawa kok gaman. Monggo ana temu dibune arep golek sampenake dhewe lho. Sapa sing arep maju? Watak. Watak tidak. Watu titikan. Citraksi. Nggih, Man. Arep maju po? Momong suwe sapa? Setyaki. Non? Setyaki. Heeh. Kartomarma kalah, Swatama kalah, Durmagati kalah. Edan. Kula sampeyan mang semikir Man, Setyaki niku nek kalih liyane kula mesti menang. Nek kalih kula durung karuan. Wani karo Setyaki. Sing tak wedeni apane? Nek pancen wani metu rene tantangan Setyaki. Lho, suluke kok cilik. Suluke tetep gedhe wae. Gugu karepe dhewe. Mok Suramrata Jayamrata imbangin padha-padha. Anggepe kaya lanang dhewe Setyaki. Ditantang. Ayo, tonton sing kene. Rada maju le lho. Nggih. Sumbar. Suramrata Jayamrata. Setyaki. Sapa iki? Raden Haryat. Cicumang. Citraksi. Citraksi. Karo ngopo? Lho. Perang apa bal-balan? Nek pancen perang rene. Njaluk mati cara apa? Tiban tanganku kiwa paling ora kowe mlebu rumah sakit. Tiban tanganku tengen paling ora disarekke dina iki. Aduh. Kok medeni. Tau mong ya ora sawedi kuwi wong Sumbar. Wong Sumbar ki supaya iso mungsuhe gila ning kowe rasa wedi. Oh, oke, Man. Dibales. Nek namung tanganmu rumah sakit karo sarean isih ampuh aku. Ayo. Ketiban tetangan kiwa mlebu rumah makan.
Tiban tangan tekan kelakon ilang dompetmu kowe. Kowe iki kadang-kadang kok nyopet to. Samben. Samben wis ge menyang. Ana. Iki. Wae sapa? Iki merganing Pak. Iki merganing patimu Setyaki. Wong sing kaya kowe Setyaki ngobrak-abrik para Sata Kurawa ning dina iki kowe bakal ning akhirat keteken Raden Harya Citraksi kowe njaluk mati cara apa? Bambang Udawa. Wong perang iki kudune babak kulite kok raimu kaya padi. Entuk vitamin, Man. Lho. Entuk apa? Vitamin. Gelut terus Setyaki. Sesenyaki ketemu kula. Kula lagi omong wis diantil. Kowe ngantil Setyaki. Kuwale. Kula sing diantil. Oh. Jis candak rambut kula babetke kontal memburi. Sesenyaki bengok. Kakang Udawa. Udawa lagi nglinting udut kula tiba teng ngarepe. Bruk. Mbako bubar. Mbakone Udawa. Terus Udawa nesu kula ditendang. Jil. Candak awak kula babete memburi. Oh. Terus Sing nyanyi sing nembang gerajakan wau sinten, Mas? Tatin. Nah, lagi benake stagen. Oh. Kuku kula tiba teng ngarepe blung Tatin kaget. Tendang rai kula. Bres. Gletak banting bres. Barang niku kuku kula jenggelek. Heeh. Kuku kula merem. Ha iya, lara kok. Lara. Kok enten sing mlebu teng cangkem. Mazlum ngoten. Sire ajeng kula lepeh. Oh. Ning rasake kok saya enak. Monggo nek kula serot metu banyune. Nganti entek. Waduh. Elok no. Elok. Kempes. Kula jenggelek ajeng sijine niku dikeplak. Iki nggo ngengehi bojoku. Wonten iki, Mas. Terus saking kadohan kula rungokke, mbok menawa pati sengkuni mrene. Arep tak wewehi sijine. Sing muni ngono iki ta, Pak? Tatin. Tenan kok piye? Anu asli, Man. Asli kula mboten gara. Isih ora wonge. Tetep mriko lagi nglinting stagen. Ya. Ora pati digawan. Ya dinggo ndawake umur. Soy.
teseng kuwi. Arep ngopo? Arep genahke. Genahke apa? Jare Rasa kami sosolan. jare sing siji. Jarene ngopo? Jarene sing siji kuwi. Endi? Kuwi lho. Sing endi? Kuwi apa? Jarene kuwi nggo aku. Jarene sapa? Jarene Citraksi. Tuwekan ora. Anggep aku dolanan. Aku kaget mau Citraksi dibone kene iki. Aku kaget kok tadi kowe wong tuwa ora ngeleke. Malah sampeyan dhewe. Anggepmu arep kowe pati nek catrape kurang ajar koyo. Aku ora gelem ngono sampeyan dhewe. Priwonan? Beda. Beda pripun? Beda. Kakak isa beda. Wis pokoke beda. Mampu. Papa niku sak penake dhewe. Ora rasa methuke sencakile. Kukut sedela ning aja lunga saka wana Krendayana le. Sendyakiti nunun kadanira wirang tumandang setyane kawarnanira ing Kakang Udawa wonten dawuh Yayi Mas durung ana trontong titik-titik pepadang menyang endi lenggahe Anggir Sombo. Kula suwun kanthi sanget sampun kantos kendho penggalih jengandika Yayi Mas Tyaki. Gandeng menika dawuhipun Sinuhun Prabu Ndorowati monggo sampun ngantos wangsul dhateng negari Ndorowati utawi panjenengan kundur dhateng negari Ndorowati menawi boten gandeng astanipun Anggir Sombo Kusuma Kilat Moko Kakang Pati Udawa ayo bebarengan karo aku monggo kula dherekaken Yayi Mas. Datan kawu selampahing Sata Kurawa. Nana Gandha capai ngemapan wonten tengahing wana Krendayana. Putra Ngastina Raden Lesmana Mandra Kumara ingkang sampun amiwiti tapa lambah prihatos lenggah madaning sela Kumalasa sesemek Randra Jamala.
Eling-eling atmo Jindra Nalindra ing Astina. Ingkang dereng nate alampah prihatin, dereng nate alampah prihatos. Dereng nate alampah tapa brata. Mila hanggung sembrana kenya tindakaken tapa brata madaning telenging wana Krendayana ketitik. Raden Lesmana anggenipun lenggah madaning sela. Sakiwa tengening sela bleder kulit kacang. Miwah kulit kuwaci. Kulit kuwaci cap lawa. Datan kantun toya pethak ing kemaban wonten ing plastik dipun sebar kiwa tengen. Katingal nembe kawistara diunjuk dening Sang Lesmana krana nggih mboten saged ngraosaken toyang ampah raos luwe lan raos salit. Panandhening mangke karya gara-gara madyaning Dandang Mangure tanggaping gati Risang Pandya Bendari Durga sigra tumiyup merpeki unggahaning Risang putra Ngastina wau. Long-long ing driya mango-mango mangungkung kanduhan rimam lirlena tanpa kanin yen tan tuluso Amanggo Santya Utama Tobat sodhe selikur dina nganti gawe hor jroning ngayawangan Dandang Mangure akeh para jim berkasaan para jim setan primrayangan kang padha nungsang puyang ngudel bingung numpuk bentus lakune merga katrake nggawa panas ing sumundala ning ngayawangan Dandang Mangure tobat barang tak perpeki iki ora mangling kaya
kaya wayah ulun Lesmana Mandra Kumara ingkang laku tapa ngger Jugara Sawetara. Apa to wigatine dene kowe laku tapa ning telenging wana Krendayana? Nyuwun pangapunten panjenengan menika sinten? Menapa panjenengan menika bangsaning Jim? Menapa panjenengan menika bangsanipun Wewe? Menapa kuntilanak? Kula mboten mangertos. Batobat kowe rung nautate ketemu karo aku to nggih. Aku kuwi dewaning panggoda pangrencana. Eyangmu Pandya Betari Durga Lesmana. Wo Eyang Durga, iya. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk nggih Yang. Iya tak tampa pangestu Tamanana. Menawi paduka rawuh wonten ing mapan mriki badhe nadhah kala mangsa dhateng kula. Monggo kula aturaken jiwa raga kula lair batin Yang. Tobat aja kaduk ati kajron penampa. Yen dene praptane Yang moning papan kene ora ben dia bakal gawe kapitunaning uripmu ya Lesmana. Nanging malah kosok balen. Kowe kuwi tak dangu, kowe kuwi jane duwe pepinginan apa lah kok dadi kowe nglakoni tapa ning wana Krendayana. Mastuti dawuhipun tiyang sepuh kula. Gandeng benjang kula menika calon dadi ratu wonten negara Ngastina. Mila kula dipun dawuhi supados gayuh wahyu cakraning rat. Inggih menika wahyu kanalendran kedah nglampahi tapa wonten telenging wana Krendayana Yangko. Iyang wae aja ditambahi ko. Inggih. Dadi kowe gayuh wahyu cakraning rat kasinggihan mekaten kepasang Yogya katujuh ing Nginu Kebumen. Aja ditambahi Kebumen. Katujuh ing Nginu rawuh jengandika Kanjeng Eyang gandeng panjenengan menika dewa. Iya, aku kuwi ganeping dewa. Mila babar pisan kula nyuwun tulung. Nyuwun tulung apa? Kula nyuwun tulung panjenengan kersa nggayuhaken wahyu cakraning rat. Nek pancen Eyang Durga nika dewa, mestine iso nggayuhke wahyu. Ning nek sampeyan ngaku dewa kok ora iso nggayuhke wahyu, Lesmana ingkang wayah. Nek cara ngoten ajeng kula sebarke teng pundi-pundi nek Betari Durga niku ngaku dewa ning jane dudu dewa. Buktine ora iso nggayuhke kanugrahan putune Lesmana Mandra Kumara Yang Pandya Betari Durga. Buta Pandhawa tata gati wisaya Indriyaksa sara maruta Tobat ora ngira babar pisan malah sejatine men kepengin takon apa to wigatine Lesmana dene mapan ana ing wana Krendayana malah ketiban awangen aku kudu golekake santen gayake wahyu cakrane kan marang kowe. Nggih. Iya tak udaneni panuwunmu tak pinangkani Lesmana. Lah talah datosaken remen raos ing manah kula ngin kutariya. Kowe iki ngopo kowe iki saking senenge ati kula. Iya. Ning ana pitukane. Pitukane napa? Aku njaluk pitukane yen aku bisa gayake wahyu cakraning rat marang kowe. Sesuk upama kowe tekaning pati, sukmamu melu aku. Tegese sukmamu ora tinampa dening panguwasaning dewa. Ning dadi sukma sangsaran melu aku dene ragamu ben dadi panganing baju barat gelem apa ora? Asik lho. Dadi kowe gelem purun. Kowe ora kepengin urip ana ing kasuwargan. Mboten malah mriko sepi wong saniki mboten wonten wong apik. Mboten wonten wong sing mlebu swarga kathah sing do nganggo kethu putih, serban putih ning kelakuane sak ngisoring dlamakan. Niku pirang-pirang mula
kula iso mestheke nek swarga sesuk sepi merga ora ana wong apik. Malah kula melu sampeyan mawon rombongane kathah. Ngono nggih pun kula tekati yen pancen kowe wani tenan sumpah. Sumpah disekseni keblat bapat segara gunung wis ning rewengi yen sesuk kowe mati ora tinapa ning kasuwargan. Nanging dadi balaning baju barak. Dadi jem setan mriprayangan. Nggih kula sumpah. Benjang kula menawi tekaning pati sukma kula nderek pandya Betari Durga sak raga kula ditados panganing baju barat yang umrosa ing antara esuk kae dududan sinemeni nanging kae padha nekseni karo ucapmu Lesmana kajenge diseksani ya syukur ora ya ora apa-apa. Butuhe kula nggayuh wayu cakraning rat. Iya. Nek pancen iya gegek menyang ora ming kemayu iblis ki. Marang nek weyangmu kemayu aku tak munggah ning kayangan tak nyuwun marang wong Jikulun Jatimurti. Wayu cakraning rat bakal mudhun ning jagat tak paringake marang kowe Lesmana. Lah matur nuwun Kanjeng Eyang. Dewa Sugata
dewaning sun ing Mastuna Musidam Sekaring Bawana Langgeng Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra merkencang warudaya Pak Pong bubolong kali jedhe sapa sing gawe menawi ni mestinipun Kakang kagiat ing penggalih krana dinten sak mangke kula nyaketaken sowanipun cakraning ngrat anggenipun ngabiyantara wonten ing kayuwangan ya Aige semunipun tuwa tandha pitaken salebeting manahipun ing Rowong Sidi Pangdaludal menapa ta sababipun dene paduka nyaketaken Sang Hyang Cakraning Rat ngabiyantara ngersa paduka Adi Pramesti Bathara Guru menika wonten wigatos menapa Kakang Narada punapi sampun titi mangsa kala wahyanipun sampun anekani dinten sakmangke Cakraning Rat kedah tumurun wonten ing Madyapada anyalira wujuding kanugrahan nyalira wujuding kanugrahan kasinggihan mekaten wontene sinten ingkang kuwawi sarta kewagang miwah kawasa anggayuh Cakraning Rat inggih menika ingkang benjang saged kinarya titikan ingkang badhe nurunaken sejarahing Nalindra wonten ing Nuswa Jawi Kakang dalah inggih menawi tetelo mekaten tumunten ngatimbalana saha kadhawuhana dhateng ingkang abdipun Cakraning Rat Mastuti datang sabda tama paduka Adi Pramesti Bathara Guru kasinggihan Kakang Rada kasengecakno anging dipun lenggah Kakang nggih sampun boten kirang prayogi di Cakraning Rat aja kaget kita ulun piji mangarsama ana ning Bali Martya Kunda Manik Bukulun kumejut raos manah kula nalika kula tampi timbalanipun paduka Iwang Adi Pukulun Manik Maya wonten ing Bali Martya Kunda Manik wonten menapa pukulun kepareng ingkang abdipun Cakraning Rat sumadong jawuh menapa ingkang abdi nandhang kalepatan upami kula nandhang lepat dosa menapa ing badhe kula sandhang kula boten badhe swala tartemtu tansah mastuti sabda tama paduka Iwang Adi Jatimurti inggih jagat giri pratingkah Cakraning Rat kula wonten timbalan aja kaduk ati kajron penampa yektine dina samengku ulun dangu lawan jeneng kita ulun dawuh lawan jeneng kita kaya wis purna dharma kita minangka dadi jawata dina samengku kita anyalira kanugrahan mapan ana ing jagat lan tintingana jiwaning satriya ingkang pantes minangka dadi kasuwargan kita lan kita nyalira wayu Cakraning Rat ingkang ateges wayu kanalindran sapa ingkang kawasa sarta sembodo anggayuh kita yekti satriya iku ingkang bakal kuat nurunake wijining ratu Nuswa Jawa mula kang sangka kuwi Cakraning Rat aja gumampang nggone kita nindakake dawuh ulun sabab lamun to sisip nggon kita matrapake kasuwargan sayekti bakal ngubar jagat saisine nanging lamun to kita titis nggon kita matrapake kasuwargan kita sarta titis nggon kita milih kelawan kasuwargan kita sayekti bakal ambabar tentreming jagat sawigung mula kang sangka kuwi Cakraning Rat ora jeneng ulun nundung kelawan jeneng kita nanging wahyaning mangsa kala wis nekani ya dina iki uga kita kudu mapan ana ing jagat sarta nemokake salah sawijining satriya ingkang pantes dadi kasuwargan kita Cakraning Rat tan samar pamoring sukma sinukmaya winah ya ing asepi sumi menteleng ing kalbu pambukaning warana pukulun sesembahan kula pengayoman kula wonten Madyapada prapting delahan menapa ing sampun paduka dawuhaken ingkang abdi boten badhe nedya swala lan kula tansah mastuti dhateng dawuh pangandika paduka mila dinten sakmangke klilanana kula nyuwun pamit netepi dhateng kewajiban ingkang sampun paduka paringaken dhateng kula nyuwun pamuji saha pangestu paduka pukulun
Mugi-mugi boten sisip anggen kula mapan wonten ing jagating titah. Sakmangke saged dados sarana tentreming jagat sawigung. Surtiting ati-ati duga-duga digawa cakraning rat pukulan naroda kula nyuwun pamit. Ayo sing ati-ati ya. Aja nganti kleru lho cakraning dawing Wang Pikulun Jatimurti nek nganti kita kleru bakal ngobar jagat saisine. Nanging yen to titis nggon kita matrapake kasuwargan kita bakal dadi daya tentrem ning jagat raya. Kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik cakraning rat. Mangyat kurdo sruma pangga wagut gati nyoma wukyat ira wang Buya Pangling Permoni sowan inggih kula ngaturaken sembah mabekti kula kunjuk iya ulun tama Durga padha raja saprapta kita inggih pukulan bekti kula katur ya tak tampa wigati apa Durga? Sowan lan tinimbalan kanthi badan wadak. Ana wigati apa Pandya Betari Durga? Batobat mukulun. Mboten kanthi kanyono-nyono bilih menika. Nalika semanten kula menika merpeki papanipun wayah kula Lesmana Mandra gumurakenipun sampun lampah tapa wonten telenging wana Krendayana. Aturipun Lesmana piyambakipun menika pengin gayuh wujuding wahyu cakraning rat. Nalika semanten kula perpeki papanipun anggenipun tapa malah kula ingkang dipun dawahi kewajiban gayuhaken wahyu cakraning rat tobat pukulun. Gandeng Lesmana sampun numbas sarana tapa brata lan prihatos wonten telenging wana Krendayana. Menapa wonten nidi bali paduka kula suwun wujuding wahyu cakraning rat badhe kula paringaken dhateng wayah kula Lesmana pukulun. Durga, kula wonten maring adhawuh. Yen kita njaluk wujuding wahyu cakraning rat dina samengko rada randhat sowan kita. Batobat sebabipun menapa? Wahyu cakraning rat nembe wae ninggalake kayiwangan tumedhak ning Madyapada. Lamun kita bisa mbujung wahyu cakraning rat mangsa borong arep kita boyong mbok paringake Lesmana ulun ora bakal dadi palang kita Pandya Betari Durga. Batobat nyuwun pamit tambah maestu pukulun. Sewu lho, Dik. Panjenengan menika kok molak-malik menika dados pundi? Sekawit ketingalipun panjenengan menika ngadeg jejeg wonten ing adil lan bener. Nanging sareng wonten sowanipun Durga lak tumuli panjenengan maringi palilah dhateng Durga supados bujung dhateng pun cakraning rat menika dados pundi? Kula badhe nyuwun prisa. Kakang Narada, prawi? Kula namung badhe nyobi dhateng kekiyatan lair batosipun cakraning rat anggenipun sampun ulun utus dados kanugrahaning titah wonten ing jagat. Nggih. Menawi sak mangke kukuh bakuh manahipun wahyu cakraning rat tartemtu boten badhe kagiwang dening pambujuking Betari Durga. Nanging to lamun cakraning rat sak mangke kagiwang pambujuking Betari Durga tan ngurunga jebul menika lepatipun ingkang rayi. Lepatipun dados pundi? Kula sampun lepat milih salah setunggaling jawata ingkang kula dawuhi anyalira kanugrahan. Tegesipun lair batosipun cakraning rat menika dereng kukuh bakuh Kakang Narada. Ngaten to? Inggih. Lah lajeng monggo dipun prisani babaring lampah menika. Monggo dikula dherekaken Nadi Manikmaya sinambi nganglang jagat Kakang Narada.
mulung mangrempak ing wadya magiri rero nangkono ronangkono magawe gelar ira wang-wang oh mboten pangling kados pukulun Pandya Betari Durga tobat bareng kowe metu saka kayangan Suralaya ilang wujuding kadewatanmu kowe salin wujud kaya dene cahya ingkang biru moyo-moyo nanging lamun disawang ora mblereng ya apa bener kowe wujuding Wayu Cakraningrat kasinggihan mekaten pukulun kula piyambak ugi mboten ngraita bilih ical wujudan kadewatan kula tumuli dados wujuding cahya kados mekaten kersanipun menapa merpeki dhateng kula tobat Cakraningrat kula wonten maring adawi kraya-raya nggon kuswanane kersaning wang pikulun Jati Maruti mau sayekti aku ditangisi putra Ngastina ya kuwi wayahku Lesmana Mandra Gumara kuwi gatosipun menapa Lesmana tapa kepengin kedunungan Wahyu Cakraningrat mula banjur nyuwun tulung kalawan aku supaya mungganing kayiwangan wigatine niatku ya bakal mboyo marang kowe tak paringake marang Lesmana Mandra Gumara kowe aja selak kowe aja kumbi kowe tak boyong Wayu Cakraningrat manjingan Lesmana Mandra Gumara momong marang jagating putra Ngastina nuwun sewu nembe menika kula nyumurupi bilih tumedhaing kanugrahan pineksa supados momong jagatipun titah monggo wanter ngendikanipun Iwang Jagat Girinata bilih menawi kula menika sisip manjing angganipun titah monggo titah menika watak angkara budi candola teges anggen kula mapan wonten angganipun titah menika kala wau badhe ngubar jagat saisinipun nanging menawi titis anggen kula matrapaken awak kula dumunung wonten kasuwarganing titah ingkang lahir batin netepi dhateng darmaning kasatriyan hambek sadu budi menika ateges kula badhe damel tentrem jagat saisinipun tumedhaing wahyu menika mboten dipun peksa dening menapa kemawon lan mboten saged dipun tumbas mawi menapa kemawon kedah kula tintingi sipatipun titah piyambak-piyambak lan kedah kula tintingi lahir batosipun menapa tobat malah kecomang dreming andar-andar ngendukur kowe ngandani kowe mejang kaya pendhita mulang kaya guru keparat Pitranjara langit ora menang karo Betari Durga wis ora sandadak kowe kan gunung tanpa guna kowe manut manjing ngandheng Lesmana kula mboten saged tobat apa buta taruda paripeksa nyuwun mangapunten menika malah mangke dados salah kedaden ing atasipun panjenengan badhe ngruda paripeksa dhateng pun Cakraningrat menapa Pandya Betari Durga menika saged nglangkungi dhateng pangwaosipun kanugrahan iblis lanat malah ngias karo Betari Durga sirmu piye tak turuti kula aturi ngoyak dhateng Cakraningrat menawi saged monggo kula purun momong jagatipun biyo-biyo ngias karo Betari Durga ngilani ro dadaning Betari Durga ora ngerti kekuwataning dewaning panggoda pangrencana tekane lalaning naga kowe aja mlayu panjenengan menggeh mlembung kimpes Tobat piye Lesmana kula wonten dawuh iki mau jane meh wae aku kelakon mboyongke wujuding Wayu Cakraningrat lha pripun napa mboten kelakon ngerti ya Tobat arep taruda paripeksa wahyune selak wahyune kumbi ora gelem tak jaluk saya mapan ana nganggamu malah dheweke nyumbari karo yangmu Betari Durga yen iso ngoyak karo Wayu Cakraningrat bakal manut diboyong momong jagating Lesmana
tumuli wayu mabur tak oyak batu ora kecekel malah mujo pedhot peteng ilang. Wujuding wayu cakrane rembuh menyang endi parane. Lesmana yang mugi wis tuwa. Yen kon mlayu adoh aku wis ora kuat napasku gage oyakan aku tak ngodol lakumu wala dalah. Windo gawe wayu kowe aja mlayu nen dindi ngomong karo aku wayu. Ayo mandeg wayu ing mapan wonten ing ngiring kidul kilen wana ing Krendayana sak ngandhaping wit baniyah ingkang sakalangkung ageng wonten satunggiling satriya ngedeng tapa brata semedi maladining datan mobah datan musik persasat kaya pratima kencana nenggih putra ing Darawati satra ing parang Garuda Raden Samba Kusuma Kilatmaka sawetawis dang lampah prihatos nglampahi semedi tanana liyan kejawiamung hanggayuh tumurun ing kanugrahan wahyu cakraning rat putra nata ing Darawati wau kedadak ana mendung ingkang tumiyong angling putih sak nginggiling Raden Samba anggenipun lampah tapa dubi biak kang mendung nyarengi surating pertangga pati biar tumuruning sang wayu cakrane rat merpekung jaring putra ing Darawati Raden Samba Kusuma Kilatmaka Pandhita kang kiyane wangsit pindha kombang ngajaping tawang susuh angin ngendi nggone Raden Samba aja kaget ulun ing merpeki kelawan kita nggone alaku tapa Raden najan kita nedeng tapa nanging saka panguwasa ulun kita bisa midhanget apa kang dadi sabda ulun Raden Waswatara munggonira alaku tapa laku semedi maladining resik lair lan batin supaya kedunungan wahyu cakraning rat Raden Samba dina samengko panjangka kita wis bakal kasembadan ulun kang wis tinitah minangka anyalira wahyu kang aran wahyu cakraning rat ulun bakal njajal momong lawan jagat kita nanging puma dipuma aja nganti nerak pacak marang pepacuh wong ingkang wis kedunungan wahyu kudu jiwa sabar jiwa ikhlas lair lan batin luwih-luwih aja tumindak adigang adigung adiguna dumeh kita kuwi putra Nalendra aja sumungah sesungaran nyirik marang rasa drengki srei dahwen panasten lan patiopen dadya satra ingkang hambek sadu budi ateteken payung suci lan kawicaksanan aja nganti keri lan elinga lamun kita wis kedunungan wahyu aja pisan-pisan tumindak ingkang nalisir saka anggering kautaman
Lamun to kita lali sarta kita nerak marang apa kang wis ulun dawuhake sayekti dadi pancatan nggone ulun loncat saka anggo kita Raden Samba juga rungone topo. Ulun manjing anggo kita Raden Kusuma Kilat Moko. Bathuk jagat pangestu Kurawa dal. Lamat-lamat ning cetha tak tampa dawuh Iwang Pikulun cakraning rat ya wahyu cakraning rat. Nadan aku laku tapa nanging ana ingkang bisa mbisiki marang pangandika. Ingkang cetha ndak tampa. Walah bejo temen kemayangan uripku. Ing atase sasuwene urip ngalam padhang aku kuwi dadi putra Nalendra, durung tau nglakoni prihatin, durung tau nglakoni tapa brata mangka entuk wangsiting dewa. Samba kudu gayuh wayu cakraning rat. Wah, lah kok iki dadi bejaku tenan. Nglakoni tapa sawetara dina, sawetara wektu lan sawetara sasi wis entuk kanugrahan. Biya-biya. Gumana ning paningalku yen aku kundur marang negara Ndarawati matur Kanjeng Rama. Rama anggen kula kisah saking kasetyan menika awit kula nggayuh kanugrahan. Mongko sampun pikantuk damel, kula sampun kapanjingan wahyu cakraning rat. Ingkang benjangipun kula menika badhe gumantos keprabonipun Kanjeng Rama lan kula ingkang saged nurunaken wijining ratu wonten ing Nusa Jawi. Kaya ngapa gombong gembiraning wong tuaku. Ora mung wong tuaku ning Samba ya persasat ora iso digambarake senenging atiku. Dasare aku putra ratu mongko kondang ana ing jagat Ndarawati, putra ratu Ndarawati iki ora ana sing nandingi baguse, ya kuncarane, ya nuwun sewu sakabehe ora ana sing ngungkuli parang Raden Samba. Dasar putra ratu bagus mongko kondang kaluka ning negara Ndarawati, gek sesuk aku dadi ratu. Walah, gek kaya ngapa kahanane? Lenggah dampar wongko menang nepak mbun-bunane wong sak negara. Sak dawuhku diestokake, sak perintahku mesti padha ngestu padha. Apa ora bungah pengatiku? Mongko ratu kuwi diwenangake garwa pirang-pirang. Wah, tak jentrek-jentrek ning jejerku. Putri sing ayu-ayu. Apa sing tak arepe bisa kasembatan, sing tak sedya bisa kaleksanan. Lah, saora-orane ya putra Ndarawati, Raden Samba. Sapa ta sing arep ngungkuli marang ketrimaning putra Ndarawati? Astuna Sidam Sekaring Bawana Langgeng. Raden Samba. Jebul nadyan Raden kuwi putra Nalendra Ndarawati mongko nata Ndarawati titis Wisnu. Ambegane lha kok dadi bumi langit kelawan wong atuwa kita. Ulun wis paring dawuh lamun aja nganti tumindak sombong umuk sesongaran drengki srai panahten patiupen dawen. Lagi wae durung nganti telung kedheping paningal nggon ulun paring dawuh. Lah kok wis umuk sesongaran. Aduh Raden nyuwun pangapura yen to hawaku panas mapan ana ing anggamu Raden. To ya wong ngampet aja omoke kok angil. Edan tenan kok. Walah ya wis dadi ciri watak. Aku ki nek ora pamer kaya rasane kurang genep. Uripku ning alam padang. Wah jan. Monggo wis diweling karo wayu cakranan aja pamer, aja umuk, aja dawen, aja patiupen, aja drengki srai lan sak piturute. Waduh, lah kok dadi cemta gumana masa ning talinganku yen to cakrane ratu oncat saka angganing Raden Samba. Wah, nek ora tau ya kecekel wong liya cilakan iki. Wayu cakrane kendel wayu kula. Nyuwun pados panjenengan manjing angganipun Raden Samba wayu.